Iki lho Cak, hasil ulangane. Dicoba dhewe-dhewe ya ini. Bisa. Aku yang 100 ya. Biji lu piro? Aku 100 loh. Alah, paling elek neh nih. Makanya lagi sinau to, di kelas aja dolanan HP ae. Yo ben tuh sak-sakku ngomong. Duk, Duk tangin Duk. Wes awan lho, gak sekolah ta? Maaf siswa, Maria. Duk, ya Allah. Iki tugase basa Jawa halaman 38. Dikumpulne ketua kelas tanggung jawab. Oh, iya Pak. Aku akan tulis. Sekian. Bocah kok telatan ae. Lah yo ben tuh sak karepku bener-bener kok. Ya ayo Cah, tuku buku nggo literasi minggu ngarep. Iya ayo. Oke oke. Ta Sinta, we melu tuku buku apa ora? Gah, nggowo penak turun nang omah. Wes nah, ayo, dolan karo aku. Ayo. Ada nulis buku apa ini? Oh, anak beda kan Bu Reni. Iya. Iki pinter di sini lho. Oh, 50.000. Jadi aku nang cara. Yo, mana dicelok lagi minggu. Celok lagi.
Kok sakit lho. Boten, Bu. 45 mawon, Bu. Pripun? Nggih. Nggih, Bu. Iya, Bu. Nggih. Ya Allah, kayak mbak kudu ya. Ya ampun. Dok, ini apa? Semurane, Bu. Ini apa, Dok? Semurane. Anakmu mesti sampai perjalanan, Bu. Dok, mundunya ibu munduri kowe tok, Dok. Kowe wis tak sepurani, Dok. Sepurani ibu ya. Bu, dari urip pun susah. Bu, aku janji arep tetep sinau. Arep tetep moco. Iya, Nduk. Ojo koyo ibu. Sing dene gak iso moco. Gak tamat sekolah. Sing uripe hancur kaya ini. Ibu gak gelem. Kowe ngrasake. Apa sing ibu rasake, Nduk? Ibu gelem. Kowe sing harus setu. Bisa banyak ibu. Bibi ibu, Nduk. Ta, kowe kok saiki sregemen to? Iya, kan aku yang pengen pinter kayak kowe. Ayo ta, sesuk dolan. Caca kuwi, ayo sesuk dolan. Ayo wis sana. Ya wis ayo. Emah, aku gak iso. Aku harus sinau. Kan sesuai nek ulangan. Piye nek minggu ngarep ae sore? Aku mari kok.